Bismillahirrahmanirrahim. Abarana saba Ubaidullah ibnu Sa'idin. Kala ngucap sapa Ubaidullah, hadasana sapa Mu'adz ibnu Hisyamin. Kala ngucap sapa Mu'adz, hadasana sapa Abi. An Yahya bin Abi Katsirin. Kala ngucap sapa Yahya, hadasana sapa Zaidun. An Abi Salamin, an Abi Asma'a. Ar-Rahabi. Apa anna Thauban asulun Thauban. Maula Rasulillahi, ya budak pemerdekane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku hadasan ceritani sapa Thauban hu ing Asma, Abi Asma. Kala ngucap sapa Thauban, jaat teko sapa bintu Hubairah ta anak wedoke Hubairah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi yadiha lan iku ing dalem tangane bintu Hubairah fatahun utawi pira-pira ali-ali. Fatahun utawi pira-pira ali-ali. Faqala nuli ngucap sapa iki wau Thauban. Faqala nuli ngucap sapa Thauban. Kaza ing menggene fi kitabi Abi ing dalem catetane bapak ingsun. Ai khawatima tegese pira-pira ali-ali. Zihamin kang gede-gede. Ana wong wedok teko ning Nabi niku ning tangane kebuak ali-ali. Ali-ali ora siji tok sing dienggo, tapi dienggo kabeh. 5 driji dienggoni kabeh. Fajalan nuli ndadekake. Fajalan nuli tumandang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yadribu mukul sapa Nabi yada ing tangane bintu Hubairah, terus tangane disuwampuk karo Nabi. Roh mergo ning tangane ali-ali kok sak pirang-pirang. Fadalat nuli mlebu sapa bintu Hubairah. Ala Fatimah ta bintu Rasulillah ing atase Fatimah anak wedoke Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tasku hale wadul-wadul sapa bintu Hubairah ilaha maring Fatimah. Alladzi ing perkara sona akang agawe biha kelawan Hubairah bintu Hubairah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya diwadulke maring anake Rasul. Lho, aku mau tanganku disuaplek mbek bapakmu. Fantazaat nuli nyopot sapa Fatimah silsilatan ing rantai fi unukiha ing dalem gulune bintu Hubairah min zahabin saking emas, kalung sing ning rantai. Waqalat lan ngucap sapa bintu Hubairah, hadhihi utawi ikilah silsilah iku ada wa hadiah ha ing hadhihi kiwau ha ing hadhihi ilaya maring ingsun sapa Abu Hasanin Abu Hasan. Lho iki hadiah saka Abu Hasan. Fadawala nulim lebut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasil silatu hale utawi rantai sing saka emas iku wau iku fiyadiha ing dalem tangane Fatimah. Mangkola nuli dawuh sapa Nabi, ya Fatimah ngertine kuwi malah nggone sapa Fatimah. Ayah huru ana toh mbujuk ka ing sira apa ayaku la yen toh ngucap sapa anasu menungso. Ibnatu Rasulillah utawi anak wedoke Rasul. Wa fi yadiha lan iku ing dalem tangane ibnatu Rasul silsilatun utawi rantai minarin saka geni. Kowe kok gelem kowe diarani anake Rasul nyekel rantai sing apa saka geni. Summa haraja nuli metu to medal sapa Nabi walam yakut lan ora lungguh sapa Nabi. Fa arsalat nuli ngirimake sapa Fatimah bisil silati kelawan rantai ila suki maring pasar. Fabaat nuli ngedol sapa Fatimah ha ing silsilah. Wa istarat lan tuku sapa Fatimah bisamaniha kelawan regane silsilah hulaman ing bocah nom dalam arti tuku budak. Wa qala lan ngucap sapa iki wae sing critake. Wa qala lan ngucap Sopo iki wau Thauban. Wangkola lan ngucap sapa Thauban maratan ing dalem ambelan sepisan adan ing lafal adan kuwi maknane apa budak. Wa dzakara lan nutur sapa Thauban kalimatan ing kalimat makna kang utawi maknane kalimat iku fa'a takot
nuli merdekaake sapa Fatimah hu ing abdan. Akhire duwite kuwi mau tuku budak ning budake dimerdekaake. Fakhudisa nuli diceritakake. Fakhudisa nuli diceritakake apa bidzalika kelawan mengkono fa'at takothu. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kedue Allah, iku lillahi kedue Allah, alladzi anja kang nyelametake sapa Allah Fatimah ta ing Fatimah minan nari saking geni neraka. Alhamdulillah Gusti Allah nyelametke saka geni neraka. Mergo cara Nabi iku emas sing akeh nalikane dienggo iku malah kaya apa geni. Nak pengin nganggo perhiasan sing ning swarga sesuk aja dienggo ning donya. Abadana sapa Sulaiman bin Salmin al-Balkhi. Kala ngucap sapa Sulaiman. Hadasana sapa An-Nadr bin Sumailin. Kala ngucap sapa An-Nadr. Hadasana sapa Hisamun. An Yahya an Abi Salamin an Abi Asma'a an Saubana. Kala ngucap sapa Sauban. Ja'at teko sapa bintu Hubairah ta anak wedok Hubairah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wafiyah dia lan iku ing dalem tangane Hubairah fatahun utawi ali-ali piro-piro ali-ali min dahabin saking emas. Ai khawatimah tegese piro-piro ali-ali. Ali-aline ora siji sak pirang-pirang. Zikhamin kang gede-gede. Nah wa huwa padane hadis. Hadis ini ndure ku wau. Abarana sapa Ishaq bin Syahina al-Wasitiyu. Kala ngucap sapa Ishaq, ambana sapa Khalidun an Mutarrifin, wa ambana sapa Ahmad bin Harbin. Kala ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Asbatu an Mutarrifin an Abil Jahmi, an Abi Zaidin, an Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abi Hurairah, kundu ana ingsun iku kok idan wong kang lungguh indah Nabi ing dalem sandinge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atat nuli teko hu ing Nabi sapa imra'atun wong wedok. Faqalat nuli ngucap sapa imra'ah, ya Rasulullah tu Gusti Rasul. Siwaro ini ngenggukno sira min zahabin saking emas. Kala dawuh sapa Nabi. Siwaroni utawi ngenggo gelang loro. Siwaro ini ngenggukno gelang loro sira min zahabin saking emas. Kala dawuh sapa Nabi, siwarone utawi gelang loro iku minarin saking geni. Iki kok geni kuwi. Kala ngucap sapa imro'ah, ya Rasulullah, taukun iku kalung min zahabin saking emas. Lho niki kalung Nabi, kalung saka emas. Kala dawuh sapa Nabi, taukun iku kalung minarin. Ya wis kuwi, berarti kalung kok geni kuwi. Kala ngucap sapa imro'ah, kurta ini ing lafal kurta ini ing anting-anting loro min dahabin saking emas. Kala dawuh sapa Nabi, iku kurta ini anting-anting loro minarin. Ya padha. Kala ngucap sapa iki sing riwayatake? Kala ngucap sapa iki berarti Abi Hurairah. Nggih. Kala ngucap sapa Abi Hurairah, wa kana lanono alaihi maiku tetep ing ngatasé imro'ah apa sawaroni gelang loro min zahabin saking emas. Farumat nuli buang sapa imro'ah bihima kelawan sawaron. Mergo dilokke Nabi wis kok geni arep dibuang. Kala ngucap sapa imro'ah, ya Rasulullah, Gusti Rasul, innal mar'ata sedune wong wedok iku idzalam tatazayyan ing dalem nalikane ora nganggo perhiasan sapa imro'ah li zaujiha krana arahe bojone imro'ah solifat mongko kurang pede utawa ora merasa ayu. Solifat mongko ora pede utawa ngrasa kurang ayu sapa imro'ah indahu ing dalem sandinge zaud. Nabi nak wong wedok ora nggo perhiasan kuwi nak ning ngarepe bojone ora ana pedene blas. Ora ketok apa ayu. Ayu ora saka perhiasan. Perhiasane akeh tirik-tirik ngono kuwi nak elek ya tetep elek. Ayu ora nek diitung saka apa perhiasan. Kala dawuh sapa Nabi, loncen wong wedok jan ngono kuwi. Mau tawi apa iku yang nak nyegah
idakuna ing salah siji kabeh antasna ing yen to gawe sapa sira antasna ing yen to gawe sapa sira kurta ini ing anting-anting loro min fiddatin saking perak lho kowe ora iso nggo anting-anting nggo perak we summa tusafira nuli nguningake utawa disepuh dalam arti ora emas tapi digawe kaya emas kuwi disepuh summa tusafira nuli nguningake sapa sira hu ing kurtain apa ora iso kuwi nggo anting-anting sing saka apa perak terus digawe warna kuning gen kaya apa emas Biyak faronin kelawan gunakake minyak yakfaron au bi abirin utawa minyak abir. Alhamdulillah fal hadis iku li Ibni Harbin. Ngabarani sapa Arabi ibnu Sulaimana, kala ngucap sapa Arabi. Hadatsana sapa Ishaq ibnu Bakrin. Kala ngucap sapa Ishaq, hadatsane sapa Abi an Amr ibn al-Harits an Ibni Syihabin. An Urwata an Aisyah. Apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ro'a mirsani sapa Nabi. Iku ro'a weruh sapa Nabi alaiha ing atase Aisyah, maskatai dhahabin ing perhiasan tangan loro saka emas. Maskatai dhahabin ing perhiasan loro saka perhiasan tangan loro saka emas ya gelang saka emas. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ubirana tahoran critani ingsun ki ing sira bima kelawan perkara wa kang utawi ma iku ahsanul luwih bagus min hadza tinimbang ikilah maskatai dhahab. Laun nazati lamun nyopot sapa sira hadza ing ikilah maskatai dhahab waja'al tilan dadekake sapa sira maskatai ini ing gelang loro min warokin saking perak. Suma sofar tinuli nguningake sira hima ing maskatai ini min warok bijak faronen kelawan gunake minyak yakfaron. Kanata mongko ono apa maskanatai warok iku hasnataini bagus karone. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani, hadza utawi kilah hadis iku ghairu mahfudin ora diapal. Wallahu a'lam. Tahrimu dhahabi iku diharumakene ngenggone emas ala rijal ing atase pira-pira wong lanang nggo emas. Abarona sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Al-Laitsu an Yazid bin Abi Habibin an Abi Aflaha Al-Hamdani an Ibni Zurairin an Husdun Ibni Zurair iku sami akurung sapa Ibni Zujair Ali bin Abi Thalib ing Ali bin Abi Thalib yaqul hal ngucap sapa Ali inna nabiyya wa husdun nabiyina Allah sallallahu alaihi wasallam iku akhoda ngalap sapa nabi hariron ing sutra. Faja'ala nulin dadekake sapa nabi hu ing harir fi yaminihi ing dalem tangan tengene nabi wa akhodalan ngalap sapa nabi zahaban ing emas. Faja'ala nulin dadekake sapa nabi hu ing zahab fi shimalihi ing dalem tangan kiwane nabi. Dadi dicekel sutra tangan kanan, emas tangan apa kiri. Barwi nabi dawuh ngene, sumangkala nuli dawuh sapa nabi inna hadzaini sedene ikilah loro ya rupane harir karo zahab iku haramun haram ala dukuri umati ing atase pira wong lanange umat ingsun. Sutra karo apa iki emas iki haram gawene wong lanang umate nabi. Abarana sapa Isa bin Muhammadin kala ngucap sapa Isa haram digunakake ora haram tuku lho, haram untuk dipergunakan. Lho, lek kaya ana wong lanang tuku emas nukoke bojone ya ora apa-apa wong sing nganggo bojone. Haram untuk dipakai bukan untuk membeli. Nek membeli ya entuk, lek nukoke anake, nukoke bojone, nukoke makne, nukoke dulure ya ora apa-apa to, penting dekne ora nganggo. Aja salah tampa ngoten niku. Abarona sapa Isa bin Muhammadin kala ngucap sapa Isa ambana sapa Al-Laisu an Yazid bin Abi Habibin an Ibni Abi Syu'bati
an rajulin min Hamdana yuqalu diucapake lahum maring rajul Abu Sholhin ya Abu Sholih an Ibni Zurairin an Husni Ibni Zurair iku sami krungu sapa Ibni Zurair Ali ibn Abi Thalib ing Ali bin Abi Thalib yang kula hale ngucap sapa Ali inna Rasulullah hizuni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ahoda nyekel sapa Nabi hariron ing sutra faja'ala nulin dadekake sapa Nabi hu ing harir fi yaminhi ing dalem tangan tengene Nabi wa akhodalan nyekel to ngalap sapa Nabi zahaban ing emas faja'ala nulin dadekake sapa Nabi hu ing zahab fi shimalihi ing dalem tangan kiwane Nabi sumangkala nulin dawuh sapa Nabi inna hadaini sunne ikilah loro ya harir karo zahab iku haramun haram ala dzukuri umati ing atase pira-pira wong lanang umat ingsun haram untuk digunakan atau dipakai bukan haram untuk membeli atau menerima pemberian mergo nate Umar niku diwenehi Nabi sutra malah mboten purun malah didukani karo Nabi. Jadi suatu ketika Umar kuwi diwenehi sutra karo Nabi. Lho Nabi, mosok sutra jenengan kek gawe wong lanang padahal jenengan sing sanjang dhewe sutra iki haram gawe wong lanang. Lho Umar aku ki aweh awakmu ora tak kon ngenggo. Paweweh iki iso tok keke dulurmu, iso tok keke adimu, iso tok keke bojomu, iso tok keke anakmu. Maknane napa? Jangan menolak pemberian orang lain. Aja nolak pemberian orang lain. Malah sing dudukani Umar kuwi langsung dudukani karo Nabi. Lho aku ki aweh awakmu ora ngongkon awakmu ngenggo. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jenengan aja salah tombo ngene. Oh, sutra karo emas kuwi haram gawe wong lanang, berarti haram rentuk tuku mboten ngoten niku. Iki maknane kaya kowe iki dikandani karo yaimu karo gurumu ngono kuwi. Hati-hati ya, aja nyedak-nyedak perkara sing ndadekake tumindak maksiat utawa aja nyedak-nyedak wong wedok malah tumindak maksiat aja ndelok-ndelok. Oh, nak ndelok ora entuk berarti ndemek entuk. Ora ngono kuwi. Wis salah tombo awakmu. Ora ngono kuwi. Oh, nak ndelok ora entuk berarti nak ngrepe-ngrepe entuk. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi maknane. Walaupun sing disebutke sebagian tapi ku maknane keseluruhan. To misalkan kowe nalikane jaman cilik ngono ku lho dikeki dit karo mbahmu. Nyo nang ki kei dit 100.000 ge tuku SKB. Apa 100.000 meh tok tukoke SKB. Nyoki nang nyoki gawe tumbas es. Ora ya sak karepmu to. Ya iso kena tok tukoke es ya kena tok tukoke liyali. Ya ni 100.000 meh tok ombe SKB pilek langsung awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarana sapa Muhammad bin Hatimin. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Hibban, kala ngucap sapa Hibban, ambana sapa Abdullah an Laits bin Sa'din, kala ngucap sapa Laits, hadasana sapa Yazid bin Abi Habibin, an Ibni Abi Sa'bati, an rajulin saking wong lanang, min Hamdan saking Hamdan. Yukalu kang diucapake lahu maring rajul, apa sing diucapake aflahu bejo. Aflahu ya Pak Aflah an Ibni Zurairin annahu satune Ibni Zurair iku sami agung sapa Ibni Zurair aliyan ing ali yang kulo hale ngucap sapa ali inna nabiyya wa isri nabine Allah iku ahoda ngalap sapa nabi Allah hadiran ing sutra faja'alan nulin dadekake sapa nabi wa hu ing harir fi yaminihi ing dalam tangan tengene nabi wa khodalan nyekel sapa nabi zahaban ing emas Ajalan ulin dadekake sapa nabi ing dhahab fi shimali ing dalam tangan kiwane nabi. Sumangkolan uli dawuh sapa nabi. Inna hadzaini sedune ikilah loro, ya harir karo dhahab. Iku haramun haram. Ala dzukuri ummati ngatasi pira-pira wong lanang umat ingsun. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani. Wa hadis Ibnu Mubarak utawi hadis Ibnu Mubarak iku aula luweh utama bisawabi kelawan benere illa qaulahu kejaba pengucape Ibnu Mubarak aflaha ya lafal aflaha fa inna aba aflaha karena sunne aba aflah iku asbahu luweh nyerupani benere wallahu a'lam
Akhbarana sapa Amr bin Aliyan kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Yazid bin Harun kula ngucap sapa Yazid ambana sapa Ma'ad bin Ishaq an Yazid bin Abi Habibin an Abdul Aziz bin Abi Syu'bati an Abi Aflaha al-Hamdani an Abdullah bin Zurairin al-Ghafiqi kula ngucap sapa Abdillah sami tu krungu ingsun aliyan ing Ali yang kula hale ngucap sapa Ali ahodan nyekel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaban ing emas biyaminihi ing dalem tangan tengene Nabi wa harilan ran ing sutra bisimalihi ing dalem tangan kiwane Nabi faqala nuli dawu sapa Nabi hadza utawi ikilah harir iku haramun ala dzukuri umati akhbarana sapa Ali bin Husaini Dirhamiyu kala ngucap sapa Ali hadasana sapa Abdul A'la an Sa'idin an Ayyuba an Nafi'in an Sa'id bin Abi Hindin an Abi Musa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Nabi ukhillat dihalalake apa az-zahabu emas wal harir lan sutra li inasi ummati kedue wong wedoke umat ingsun wa khurimalan diharamake apa zahab wal harir ala dzukuriha ing ngase pira-pira wong lanange umati. Abarona sabal Hasan bin Qaza'ata an Sufyan bin Habibin an Khalidin an Abi Gilabata an Muawiyata apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku hanya kasaba Nabi an lubsil hariri saking nganggo sutra wa dhahabilan emas illa muqatta'an kejaba ditugel-tugel khalafa wasnulayani hu ing Sufyan sing riwayatake wa hu ing Sufyan sapa Abdul Wahhab ruang riwayatake hu ing hadis ruang riwayatake sapa Abdul Wahhab hu ing hadis an Khalidin an Maimunin an Abi Gilabata ambarana sapa Muhammad bin Basarin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdul Wahhabi kala ngucap sapa Abdul Wahhab hadasana sapa Khalidun an Maimunin an Abi Gilabata an Muawiyah obana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nahanya ka sapa Nabi an lubsil dhahabi saking nganggo emas. Bismillahirrahmanirrahim. An lubsil dhahabi saking nganggo emas illa muqatta'an kejaba ditugel-tugel wa an rukubil mayasiri lan numpaki kewan sing dilemeki sutra utawa menggunakan lemek saka sutra. Akhbarana sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Ibnu Abi Adiyin an Sa'idin an Qatadah an Abi Syekhin an husdune Abi Syekh iku sampeyan krungu sapa Abi Syekh Muawiyah ta ing Muawiyah wa indahu lan iku ing dalem sandinge Muawiyah jam'un utawi perkumpulan min ashabi Muhammadin saking pira-pira sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa Muawiyah Ata'lamuna ana toh ngerti sapa sira kabeh anna nabiyallahi ing sedune nabine Allah iku nahanya ka sapa nabi Allah an lubsil dhahabi saking nganggo emas illa muqatta'an kejaba ditugel-tugel. Kalu padha ngucap sapa jam'un min ashabi Muhammad Allahumma na'am. Nggih Allahumma ya Allah na'am ya. Abarana sapa Ahmad bin Harbin kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Asbatu an Mughirata an Matorin an Abi Syekhin kala ngucap sapa Abi Syekhin benama ing dalem antarane mangsa nahnu tawi kita iku ma'a Muawiyah ta ing dalem sartane Muawiyah fi ba'dhi hajatihi ing dalem sebagiane butuhe Muawiyah. Ijama'a dumadaan kumpul
Ijama'at dumadaan kumpul apa hajatihi rohton ing kelompok min ashabi Muhammadin saking biro-biro sahabatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli ngucap sapa Muawiyah lahum maring rohton niku wau kelompok iku wau. Alastu monotoh ora ana sapa sira kabeh. Iku tak lamun nang ngerti sapa sira kabeh anna Rasulullah yang sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nahanya nyegah sapa nabi an lubsil dhahabi saking nggo emas ila muqataan kejaba ditugel-tugel kalu padha ngucap sapa jamun iku wau Allahumma na'am ing lafal Allahumma na'am khalafa nulayani hu ing hadis sapa Yahya bin Abi Katsirin ala ikhtilafi baina ashabihi ing atase pasulayanane antarane pira-pira kancane Yahya alahi ing atase hadis abarona sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya bin Katsirin kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Ali bin Mubarak an Yahya hadasane sapa Abu Syekhin al-Hunaiyu an Abi Himmana apa ana Muawiyah tasune Muawiyah ama hajja ing dalem taune haji jamaah ngumpulake sapa Muawiyah nafaron ing sak kelompok min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil Ka'bah ing dalem Ka'bah faqala nuli ngucap sapa Muawiyah lahum maring nafar ansudu takon ingsun kum ing sira kabeh Allah demi Allah ana ono toh nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsi dhahabi saking gomas kalu padha ngucap sapa nafar naam nggih kala ngucap sapa Muawiyah wa ana utawi ingsun iku asedu nyekseni ingsun khalafanulayani hu ing hadis rupane saka Yahya iku wau sapa Harb bin Saddadin rawang ngriatake sapa Saddad Harb bin Saddad hu ing hadis an Yahya an Abi Syekhin an ahihi Himmanah ya Himman abarana sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdus Somadi kala ngucap sapa Abdus Somad hadasana sapa Harb bin Saddadin kala ngucap sapa Harb hadasana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasane sapa Abu Syekhin an ahihi saking dulure Abu Syekh Himmanah ya Himman apa ana Muawiyah tasune Muawiyah ama haji ing dalem taune haji iku jamaah ngumpulake sapa Muawiyah nafarun ing kelompok min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil Ka'bah ing dalem Ka'bah faqala nuli ngucap sapa Muawiyah lahum maring nafar ansudu nakonake ingsun kum ing sira kabeh billahi demi Allah hal nahana toh nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubusi dhahabi saking nganggo emas kalu padha ngucap sapa nafar naam nggih kala ngucap sapa Muawiyah wa ana utawi ingsun iku asyadu nyekseni ingsun khalafanulayani hu ing hadis sapa al-Auza'i ala ihtilafi ashabi ing atase pasulayane pira-pira kancane al-Auza'i ala ing atase hadis fihi dalam hadis abarane sapa Syuaib bin Ishaq kula ngucap sapa Syuaib hadasana sapa Abdul Wahhab bin Sa'idin kula ngucap sapa Abdul Wahhab hadasana sapa Syuaibun anil Auza'i an hadisi Yahya bin Abi Katsirin kala ngucap sapa Yahya hadasane sapa Abu Syekhin kala ngucap sapa Abu Syekh hadasane sapa Himmanu kala ngucap sapa Himman haji sapa Muawiyah fadaan nuli ngundang sapa Muawiyah nafaron ing kelompok minal ansori saking sahabat Ansor fil Ka'bah ing dalem Ka'bah faqala nuli ngucap sapa Muawiyah ansudu nakokake ingsun kum ing sira kabeh billahi demi Allah alam tasma'u ana toh padha durung krungu sapa sira kabeh alam tasma'u ana toh durung krungu sapa sira kabeh Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam
Yan hal nyegah sapa nabi anidzahabi saking emas. Kalu padha ngucap sapa nafar na'am nggih. Kala ngucap sapa Muawiyah wa ana utawi ingsun iku asyhadu nyakseni ingsun. Abarona sapa Nusair ibnul Farohi. Kala ngucap sapa Nusair hadasana sawa Imaratu ibnu Bisrin anil Auza'i an Yahya bin Abi Katsirin. Kala ngucap sapa Yahya hadasani sapa Abu Ishaq. Kala ngucap sapa Abu Ishaq hadasani sapa Himman. Kala ngucap sapa Himman haji sapa Muawiyah tu Muawiyah. Fadaan uli ngundang sapa Muawiyah nafaron ing kelompok minal ansori saking sahabat Ansor fil Ka'bah ing dalam Ka'bah. Faqala uli ngucap sapa Muawiyah ansudu nakokake ingsun kum ing sira kabeh billahi demi Allah alam tasmaun toh durung krungu sapa sira kabeh Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah wis nyegah sapa Rasul anidzabi saking emas. Kalu padha ngucap sapa nafar Allahumma na'am. Kala ngucap sapa Muawiyah wa ana utawi ingsun iku asyhadu nyaksani ingsun. Wa ahbaruna sapa Al-Abbas bin Walid bin Mazyadin an Uqbata anil Auza'i hadasani sapa Yahya. Kala ngucap sapa Yahya hadasani sapa Abu Ishaq. Kala ngucap sapa Abu Ishaq hadasani sapa Ibnu Himman. Kala ngucap sapa Ibnu Himman haji sapa Muawiyah tu Muawiyah. Fadaan uli ngundang sapa Muawiyah nafaron ing kelompok minal ansori fil Ka'bati. Faqala uli ngucap sapa Muawiyah alam tasma'u ana ta ora krungu sapa sira kabeh Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah wis nyegah sapa Rasul anil zahabi saking emas. Kalu padha ngucap sapa nafar na'am nggih. Kala ngucap sapa Muawiyah wa ana utawi ingsun iku asyhadu nyaksani ingsun. Abarona sapa Muhammad bin Abdullah bin Abdirrahim al-Barqi. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdullah bin Yusufa. Kala ngucap sapa Abdullah hadasana sapa Yahya bin Hamzata. Kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Al-Auza'i. Kala ngucap sapa Al-Auza'i hadasani sapa Yahya. Kala ngucap sapa Yahya hadasani sapa Himman. Kala ngucap sapa Himman haji sapa Muawiyah tu Muawiyah. Fadaan uli ngundang sapa Muawiyah nafaron ing kelompok minal ansori fil Ka'bati. Faqala uli ngucap sapa Muawiyah ansuduna kok ake ingsun kum ing sira kabeh billahi demi Allah alam tasma'u ana ta durung krungu sapa sira kabeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul yang hal nyegah sapa Rasul anil zahabi saking emas. Kalu padha ngucap sapa nafar Allahumma na'am. Kala ngucap sapa Muawiyah wa ana tawi ingsun iku asyhadu nyaksani ingsun. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani Amaratu tawi amaro iku ahfadzul luweh hafal min Yahya tinimbang Yahya. Wa hadithuhu tawi hadis amaro iku aula luweh utama biswabi kelawan beneri. Abarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq. Ambana sapa An-Nadr bin Sumailin kala ngucap sapa An-Nadr. Hadasana sapa Bihas bin Fahdana kala ngucap sapa Bihas. Hadasana sapa Abu Syahin Al-Hunai kala ngucap sapa Abu Syah. Sami tu krungu ingsun Muawiyah ta ing Muawiyah. Wa haulahu lan iku ing dalem kiwa tengene Muawiyah. Nasun utawi manungsa minal muhajirina saking kaum muhajirin wal ansori lan kaum ansor. Faqala nuli ngucap sapa Muawiyah lahum maring muhajirin wal ansor atak lamun ana toh ngerti sapa sira kabeh ana Rasulullah ing sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nahanya nyegah sapa Rasul an lubsil hariri saking nganggo sutra. Faqala nuli padha ngucap sapa kaum nas minnal muhajirin wal ansor Allahumma na'am. Kala ngucap sapa Muawiyah wa nahalan nyegah sapa Nabi an lubsil dhahabi saking nganggo emas illa muqatta'an kejaba halid ditugel-tugel. Kalu padha ngucap sapa muhajirin wal ansor na'am nggih. Khalafan ulayani hu ing hadis sapa Ali bin Hurabin rawang riwayatake hu ing rawang riwayatake sapa Ali hu ing hadis an Bihasa an Abi Syahin an Ibni Umar ahbaroni sapa Ziyad bin Ayyub. Kala ngucap sapa Ziyad hadasana sapa Ali bin Hurabin. Kala ngucap sapa Ali hadasana sapa
Baihas ibnu Fahdana kala ngucap sapa Baihas ambana sapa Abu Syahin kala ngucap sapa Abu Syaikh sami itu krungu ingsun Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar nah wis nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsi dhabi saking nganggo emas illa muqatta'an kejaba ditugel-tugel. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani, haditsun nadhri utawi hadisin nazar iku asbah luwih nyerupane bisawabi kelawan bener. Wallahu a'lam. Maniku wong usibah kang dikenani musibah sapa man anfahu ing irunge man. Hal yattahidu ana ta kenong ngalap sapa man anfan ing irung min dhahabin saking emas. Ana wong ndelalah irunge tugel. Induk ora wong kuwi mau gawe irung saka apa? Emas. Tawa nak Yaman dhisik kuwi untu saka apa? Emas. Abarona sapa Muhammad bin Ma'marin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Hibanu. Kula ngucap sapa Hibban hadasana sapa Sal Mubnu Zurairin kula ngucap sapa Salam. Hadasana sapa Abdurrahmani nu Tarakota anjadihi saking bahe Ibnu Tarakah. Arfajah tabni As'ad ya Arfajah bin As'ad anahu setuhune jadihi iku usibah dikenani musibah apa anfuhu irunge jadihi yaumal kulabi ing dalem dinane perang kulab. Fil jahiliyah ing dalem zaman jahiliyah Fatahudan uling gawe sapa jadihi dalam arti ngalap yang gawe anfan ing irung min warikin saking perak fa'antana nuli bacin napa anfan alaihi ing atase warik utawa jadihi ku wau fa'amara nuli perintah hu ing jadihi sapa nabi ayat tahida ing yen toh gawe sapa jadihi anfan ing irung min dhahabin saking emas. Ambarana sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Yazid bin Zurai'in an Abil Ashabi kala ngucap sapa Abil Ashab hadasane sapa Abdurrahman ibn Darafata an Arfajata ibni As'ad Tabni Quraib bin ya anake As'ad bin Quraib. Kala ngucap sapa Ibni As'ad. Wa kana lan ana sapa jaduhum bahi Arfajah. Iku kala ngucap sapa jaduh hadasa wis nyritani sapa Arfajah ni ing ingsun. Anahu ing sedune Arfajah iku ora weruh sapa Arfajah. Jaduh ing bahi Arfajah. Kala kang ngucap sapa jaduhu usibah dikenani musibah apa anfuhu irunge jaduhu yaumal kulabi ing dalem dinane perang kulab fil jahiliyati ing dalem zaman jahiliyah. Kala ngucap sapa Arfajah fatakhodan uli ngalap sapa jaduhu anfan ing irung min fiddatin saking perak fa antana nuli bacin napa anfan alaihi ing atase jaduhu pertama nggo perak ndelelah bathek fa'amara nuli perintah hu ing jaduh sapa nabi ayat tahidha ing yen ngalap utawa gawe sapa jaduh hu ing anfan min zahabin saking emas ar-rukhsatu iku kemurahan fi khatamiz zahabi ing dalem nggawa ali-ali saka emas lirijali kedue pira-pira wong lanang. Abarona sapa Muhammad bin Yahya bin Muhammad bin Katsirin al-Harani. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sa'id bin Hafsin. Kala ngucap sapa Sa'id. Hadasana sapa Musa bin Ayyana an Isa bin Yunusa. Anidh Dhahaki bin Abdurrahmani an Ata'in al-Khurasani an Sa'id bin al-Musayyabi. Kala ngucap sapa Sa'id. Kala ngucap sapa Umar li Suhaib bin maring Suhaib. Mau tawi apa li iku tetep kedue ingsun. Ara hale weruh sapa ingsun nalika ing atase sira. Khatamad dzabi ing ali-ali saka emas. Kala ngucap sapa Suhaib, "Qatra'an teman-teman weruh."
ingsun hu ing khatamaz zahab man ing wong huwa kang utawi man iku khairun luwih bagus min katinimbang sira. Aku ki tau ora ana wong lanang kuwi sing nganggo emas iki luwih apik saka kowe lho. Falam ya ibnu li ora nyacat-nyacat sapa man hu ing khatamaz zahab. Kala ngucap sapa Umar, man iku sapa huwa utawi man. Ya sapa wong sing luwih apik saka aku? Umar terkenal gue lah. Takoni, "Lah sapa kuwi?" Man huwa. Kala ngucap sapa Suhaib, Rasulullah iku Rasulullah, ai huwa iku Rasulullah. Ya Rasul, ora wani jawab Umar. Wong langsung nganggo sapa nabi. Kalah to ya. Sing nganggo nabi Umar ya ora wani to kok. Khatamu Dzahabi istirahat riyen.